Ah, bro, Pak Wo, kawit bisa mulu gak anane kok dibideng wong tok Pak Wo. Lah kepriye dibidi karo si rambut pirang wis bule bali Pak Wo. Mangkane iki bidu maning Pak Wo mangane jare kon ngenteni nang kene ngono nang padon sekolahan mengono nang isor nguwit ngono diinteni kawit mau lebar asar mangane kang nganti yamene ora teka-tekake temenan apa ora mangane kae wong ke mangkane pan lurut cokol ngarit entahlah tak ditinggal wedhuse gembretan mangane gorong ana cokole mbelani arep ketemuan jare mengkono karo si kae tapi kak ngan yang kene jegengke tok kan kepriye maneh ora tekake apa mbangane iki ngapusis yo entahlah wedhuse ngelih ora lur ampan lah bro Pak Wo barange kepriye ngomong jare pan ngluro kaeng yo ngomong tok Pak Woe lah ora nadandelaken Pak Woe bidu wong tok Pak Woe padha bae